Kudu apal sampean Indonesia Raya, ngono lho. Aja kaya Roy Suryo kira apal Indonesia Raya. Tapi ngerti ijazah palsu apa ora dhek sing ngerti. Bisa nek duwe ijazah asli apa ora takono Roy Suryo. Alhamdulillah malam hari ini kita saged hadir di tempat ini. Niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faidah maslahah hasanah, beto kesaenan fiddin wa dunya wal akhirah. Sholawat ma'asalam mugi tansah kunjuk untuk ngarsa dalem Rasulullah. Rasulullah sampun mulang kita, nuntun kita, bimbing kita, paring toladan dateng kita, supados langkah urip kita barokah, selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Kula saking Selopuro dipun timbali kapure sowan wonten halaman musala Darussalam, derek-derek nambahin jangkepi genepi hajat panjenengan. Hajat panjenengan dalu menika menyongsong Isra wal Mi'raj, peringatan Isra wal Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin kula sowan mriki marem sanget panjenengan kersa menyanyikan lagu Indonesia Raya. Jadi kita harus membiasakan lek anak acara apa Isra Mi'raj, apa mulutan, apa halal bihalal, apa haul. Niku lek saged ki lagu Indonesia Raya aja ketinggalan. Krana hubbul waton niku minal iman. Cinta tanah air itu termasuk sebagian dari iman. Wong gila imane sempurna karo tanah aire yo cinta to. Ngono lho. Engko lek awakmu gak nyanyi Indonesia Raya, Indonesia dipek karo wong liya engko. Wis krungu apa ora? Enek sing muni lek Indonesia ki milik Aulia Tarim. Ya ngono kuwi, nyanyi Indonesia Raya. Jadi sampean melu duwe Indonesia. Nyanyi Indonesia Raya. Nyanyi Indonesia Raya. Jadi Pak Lurah Kamulan ki mau teko. Kok panggah Lurah Ngadirenggo, Lurah Kamulan ki ramu. Kok Ngadirenggo ae. Nggih. Bu, Indonesia Raya nggih. Kudu apal sampean Indonesia Raya, ngono lho. Aja kaya Roy Suryo kira apal Indonesia Raya. Tapi ngerti ijazah palsu apa ora dhek sing ngerti. Bisa nek duwe ijazah asli apa ora takono Roy Suryo. Para hadirin, kalau kita bicara Isra Mi'raj berarti kita bicara sholat. Kalau kita bicara sholat, Rasulullah mengingatkan datang kula karo panjenengan. Suatu hari Rasulullah memberi wasiat datang Sayyidina Ali. Tertulis wonten setunggaling kitab namine Wasiatul Mustafa. Kanjeng Nabi dawuh datang Sayyidina Ali, ya Ali, lis Sa'id salasu alamah. Hei Ali, wong bejo ki tetengeri telu. Wong ki lek pengin bejo donya bejo akhirat tetengeri telu. Kanjeng Nabi lek ndawone bejo. Ora bahagia diling-iling. Sampeyan iki ning donya aja golek bahagia. Ning donya ki golek bejo, ning akhirat golek bejo. Mergo ning donya ki duduk panggenan bahagia diling-iling. Bahagia ki ning swarga. Mula jeneng Nabi ki lek ndongakne manten ora bahagia tapi baro. Lho ngono lho yo. Sampeyan aja golek bahagia, sampeyan golek barang sing ora enek kesel. Donya ki duduk panggenan bahagia, donya ki panggenane masalah. Urung rabi masalah, wis rabi masalah, ra duwe anak masalah, kakek anak-anak masalah, ra duwe duit, kakean duit. Ngono lho, Lurah Kamulan teko masalah, ora teko nggih urung rabi bingung, jele nek rabi ayem. Rabi tenan ayem. Kemeng. Basa rabi ki sing wedok kenyiye.
sembarang jaluk, tas tukokne jilbab robani jaluk robina. Masukane lemari S1 pintu jaluk 2 pintu, tukokne 2 pintu jaluk 3 pintu. Tukokne 3 pintu jaluk sing ndak enek pintune. Rabi 10 sasi kuru lah kok setahun malah. Ya donya ngene iki yo panggenane masalah. Mula Kanjeng Nabi nek dawuhne golek bejo, aja golek baha. Urung dianak bingung, jare nek dianak ayem. Dokter kandungan sak Blitar ditelepon, di WhatsApp, sak enek resep ditebus, pengen meteng, gak meteng. Kalau rulah ngadir engko diomongi lek golek dukun kono lho ning isore Gunung Merapi. Melayu rono keprucut Mbah Marijan mati. Pengen duwe anak, akhirnya dia anak tenan ayem. Anakmu nakali. Kon ngaji mo, kon sekolah mo, kon mondok mo, kon kuliah mo, kon nyambut gawe mo. Dino mek gelegeen. Andile apuk. Ombe apa le hobi miyeng. Enak le enak mak. Mak njaluk le mak pekok. Yo, donya ki panggenane. Donya iki kaya godhong suruh lho, siji halus siji kasar, lek kok geget padha paite. Ngono lho, godhong suruh lho. Mula wong Trenggalek nembungne urip ning donya ki sawang sih. Kaya godhong suruh lho, siji kok sawang halus, siji kok sawang kasar, lek kok geget padha paite. Wonge mulih. Lah cek tas pengajian mulai kok mulai wonge. Ya ngene iki donya kuwi. Dienekne pengajian ya masalah, ra enek pengajian ya ngono kuwi. Wonge mulih ra balik wonge. Wonge terus malah rada banter lek mlaku. Duh, kiri. Lah wong kiyaine tas munggah mulih. Ya Allah, ki kreseke papat lek nggawa. Wis aja nek sing mulih, iki nek sing mulih sitoke tak dongakne sing lanang wayuh. Ya wis ngene iki donya iki. Mula dadi kiai ya kudu sabar, pancen donya iki panggenane. Lho tenan. Mula awakmu ki yo. Hei. Aja gampang iri karo tanggamu sing sugih. Mergo sing sugih ki ya duwe, Mas. Tanggamu sing kok sawang ayem, demi Allah dia lagi menyelesaikan masalahnya sendiri sampean gak ero. Tanggamu sing tumpakane Pajero duduk wong ayem kuwi wong mumet. Mula nek tanggamu numpak Pajero liwat ngarepamu ki wong mumet liwat. Donya iki koyo ngene iki yo. Kuwi rungokno kuwi sing kudungan-kudungan iki aja gampang iri. Hei. Donya ki panggenane kaya wong bal-balan ka lho, ora entuk bal masalah, entuk bal ya. Ora entuk bal kon nguber bal, mesti entuk bal kon ngoperne kancane. Ndelok lek kerenggosan, lho mulih neh. La ilaha illallah. Ngono ki ya seragam, la ilaha illallah. Biyo, kotakane papat. Wis ngadi renggo. Aku lagi ngaji munggah akeh sing mulih iki ning ngadi renggo iki. La ilaha illallah. Yo ora balik. Berarti lek nek mulih berarti kuwi jelas rondo kuwi. Bu. Mula rasa iri, tanggamu ya duwe, Mas. Pancen donya panggenane. Sampeyan golek ayem iki ra petuk, ayem iki panggene nang swarga. Lek ning swarga ora enek wong lara waras terus, ora enek wong enom tuwek terus, kualik, ora enek wong tuwek enom terus. Ora enek wong mati urip, ora enek wong susah seneng. Lho, mula sampeyan nek golek ayem ning donya ora ketemu, donya iki panggenane masalah. Mula lurah ki maknane ngelune sirah. Urung dadi lurah masalah, pas dadi lurah bar dadi lurah masalah. Tentara barang ki mbiyen arep masuk, masalahe. Lha sing daftar sakmono kae kok. Ngono ki mbok kena dadi tentara ya masalah. Pensiun ya
Wong kiai ya masalah. Ngene iki ya mikir kok oleh apa ora ngono ya. Pun nggih Bu, aja golek ayem ning donya. Golek baro, golek bejo. Kanjeng Nabi dawuh, wong bejo kuwi tetengere telu. Wong adi renggo kok duwe tetenger telu niku insyaallah bejo donya, insyaallah bejo akhirat. Sing pertama tandane wong bejo utun halalun, ning donya ki sing dipangan barang halal. Dindiane wong adi renggo sing didahar kok halal, sing diminum kok dihalal, sing mlebu nang wetenge kok barang halal, bejo. Lho kok ngoten Pak Lukman nggih, mergo panganan iki dadi pondasi kekuatan kula karo panjenengan. Allah paring kekuatan teng kula karo panjenengan niki wasilah panganan. Panjenengan iso beribadah, panjenengan iso beraktivitas apapun niku mergo didorong karo sing jenenge panganan. Lah wong iki lek sing dipangan halal, maka cenderung perbuatane halal. Wong iki lek dipangan haram, cenderung perbuatane ya wong iki lek nandur pari, tukule ya pari. Wong iki lek nandur jagung, tukule ya wong iki lek nandur dele, tukule ya ora eneng nandur pari, tukul suketeki kejaba via valen. Wong ki lek sing dilebokne ning lemah pari tukule pari, sing dilebokne ning lemah dele tukule dele. Sawangen. Wong ki lek sing dilebokne nang weteng kok halal, mongko tukule perbuatan. Wong ki lek sing dilebokne ning weteng haram, mongko tukule ya perbuatan. Bu, sampeyan kok duwe sepeda motor, kok iseni pertalet karo kok campuri banyu. Melaku apa ora? Pertalet dicampuri banyu ki melaku, tapi nyandet-nyandet muni, tapi lek melaku dedet dedet mandek neh, dedet dedet mati mandek neh. Kuwi mergo pertalet kecampuran. Mula lek enek wong ning Adirenggo kok kadang jamaah bar ngono dedet dedet ilang. Deres Quran sak dodokan sak jos bar ngono ilang, kuwi pertalet kecampuran. Enek to wong model ngono kuwi. Wonge ya teka. Wonge seragam. Wonge lungguh ngarep. Dadi awake dhewe niku nuwun sewu para kiai, kadung sregep ki sregep bar ngono ilang. Niku mergo nyapa ngapunten, teng tubuh kula karo panjenengan niku ada daging yang tumbuh saka barang haram sing ngebot-ngeboti awake dhewe melakukan aktivitas. Mula manusa ki lek sing dipangan halal, insyaallah perbuatane halal. Wo, sampean duwe sepeda motor kok iseni Pertamax turbo. Kok gas tok ni wing. Suarane mesin halus mergo Pertamax. Larang regane, tapi ning mesin apik kuwi. Pertamax turbo. Tapi lek pertalite campur banyu, pengajian lagi mulai pertalite campur. Iki sing mulih batin lek krungu cangkemmu ngono. Iya, budale semangat nek kok kene kiyaine munggah nek kok mulih pertalite campur. Bu. Mula wong Trenggalek iki duwe panganan sing cara bahan bakar ki Pertamax turbo. Napa niku sego berkat. Sego berkat ki nyapa? Mergo dawe Quran panganan sing istimewa ki jenenge halalan thayyiban. Wis halal tur apik. Lah sego berkat ki memenuhi syarat loro, halal ya apik. Halal mergo sampeyan disodakoi, apik mergo didongani. Wis golek ana panganan sing didongani saliyane sego berkat. Sampeyan maru ngene Pak Kaji Yusuf kuwi Trenggalek sing terkenal. Entek 500.000 sing di warung ra kere ndongani.
Pak Haji kula entek 500 lho mbok didongani lek sing di warung lak muni sama ngomong apa kemung. Lha iki enek panganan sing kualitas BBM kaya Pertamax Turbo, ya kuwi sego berkat, tulung aja disembranakne. Sego berkat istimewa. Mula kula sering kali cerita, teng Indonesia ada seorang ulama besar namanya Mbah Yai Syirat. Mbah Yai Syirat ki putrane hebat-hebat jadi tokoh nasional. Enten sing dipek mantu Mbah Maimun Zubair, sing terkenal Profesor Doktor Kiai Haji Said Akil Syirat. Niku sampean golek wong pinter ning Indonesia ngalahne niku kaya-kaya mboten enten. Niku sekolah teng Mekah teng Ummul Qura niku kumlot, alumni Lirboyo, masyaallah pintere. Mbah Yai Syirat ditanya, "Yai, putrane jenengan kok pinter-pinter? Kok cerdas-cerdas? Napa resepe?" Gampang. "Napa Yai?" "Anak saya sering saya kasih makan nasi berkat." "Lho kok ngoten Yai?" "Nggih, mergo siji halal, loro enek barokah doa. Kuwi lek dipangan anak dadi daging-daging sing barokah, munggah nang utek-utek sing cerdas." Mula sing rawuh mriki aja nyembranakne sego berkat. Sama nek pengen duwe anak uteke cerdas, tulung sing sering dikai mangan sego berkat. Lah saiki ning adi renggo berkat ira kepangan. Akhire isuk dipakakne pitik. Mula sing pinter malih. Loh tenan. Mula jenengan ki tenan nyapa ta wong biyen ki lek ndonga kok mandi-mandi. Mergo wong biyen ki panganane sego berkat. Ayo sing wis rada sepuh-sepuh awake dhewe ora kelingan to biyen lek bapake genduren urung turu lek bapake urung mulih genduren. Ya apa ora? Anake papat ndok siji disigar dadi papat, kulupane didum papat, sambel gorenge didum papat. Zaman biyen ra enek critane berkat rantek. Mangan berkat ki lho ya Allah wis resik ki lho, jek kober godhonge didilati. Mula sampeyan tingali wong biyen iki lek ndonga ora patek tetes, ora patek teteh, tapi kok cespleng. Yo, enek bocah cilik nangis karo wong biyen disuwuk. Oh, alah lisane ora patek teteh. Muni bismillah ya wis ra genah. Semilarakeman, semilarakem. Ya kayumu, ya kayuku, ya kayumu, ya kayuku. Puh! Cah cilik nangis si meneng cep gak mau. Kaget. Lho kowe iki dijak ngaji wis kaya layangan pedhot lho. Lho wis enek sing ngene to wisan. Lungguhe barang nek wis daya ngene ae. Lho nggih, mandi mergo wong biyen panganane sego. Sampeyan kelingan apa ora? Biyen ki wong lara gomen, saiki sariawan, ki mbiyen didoni karo tukang angon kebo lemari. Ya apa ora? Saiki entek larutan penyegar sakrat malah klomo. Lho wong biyen ki dongane mandi mergo panganane sego. Basa wong saiki yo lek arep ndonga wudu sik, lesane yo fasih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum. Puh, cah cilik nangis malah njurit tok. Lah saiki sing dipangan rena-rena kadang bantal, kadang kadal, kadang as. Mula sampean tenan aja nyembranakne sego berkat istimewa. Mergo halal ada barokah do. Mula tak peseni malih wong adirenggo lek saged berkat aja dirubah. Berkat ikat biyen barang mateng. Lah sakniki niki ngetren nek mulih genduren niki isine lenga klenthik. Gula, mie, beras. Ning kene ya wis enek. Ning kene enek. Masya Allah berarti Blitar ketularan kene berarti. Lho apa genduren berkate barang tah gak oleh. Sapa sing ngomong gak oleh wong sedekah kok. Tapi jenengan lek ganti tah kuwi sampean ngrubah piwulange wong biyen. Lho, wong biyen iki berkat iki kawet biyen berkat ki mateng. Lho apa nek dalile? Wong Jawa ki lek nglakoni apa iki nek dalile lho. Lho nggih. Biyen cek cilik awake dhewe kan enek unen-unen aja nglungguhi bantal engko ndak.
Aja mangan karo turu engko ndak dadi lho lek mbok atur ngono sak rumah sakit ora dadi ula kabeh. Sampeyan takon dokter penyebabnya udunan ini napa nglungguhi bantal. Engko lak kewekel doktere. Lho nyapa wong biyen kok diunan-unan aja nglungguhi bantal ndak udunen. Aja maem karo turu engko ndak dadi ula. Mergo nglungguhi bantal karo mangan karo turu niku makruh, Pak. Dalile makruh. Makruh iki cara wong Jawa gak ilah, ora apik. Lah bocah biyen nek diomongi makruh ora percaya. Le, aja nglungguhi bantal, makruh. Langsung dijawab, makruh ya apa to ya? Ayah ya ora paham. Tapi lek diomongi le aja nglungguhi bantal kok ndak udunen, langsung wedi bocah. Yo udun. Yo wedi nek nanae. Yo lek kesenggol lara, gak wani. Dadi wong biyen iki tembunge tembung hikmah, Pak. Wong Jawa gak patek ngomongne dalil kok. Biyen ning Ngadirenggo lek enek wong lara nemen, ngono ki lek enek sing muni anu Pak De ka lara nemen lho. Jajal takonono laire. Anu Pak De laire dina Rebo titanono sok Rebo lek mati. Anu Pak De Rebo gak mati takono netone. Netone paing Pak De sok paing lek mati. Lho apa nek dalile lho wong biyen iki tiru-tiru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ki lahir dina Senin, seda ya dina Senin. Alah paling umate ya dinane ya apa. Ora padha ya netone. Wong biyen iki mboten patek ngomongni dalil, Pak. Mula sampean aja gampang rubah tradisine wong biyen lho. Lembe teng Blitar rada enek geger, Pak. Eneng wong Blitar besanan karo wong Tulungagung. Lah wong Tulungagung ngapunten Muhammadiyah. Lah wong Blitar iki lek ngrabekne anak niku digawekne kembar mayang. Mriki nggih enten. Lah krana ngapunten saudara kita itu Muhammadiyah, mboten purun nggih kembar mayang. Biasane sing Blitar diomongi, anu Pak, njing nek mantu mboten usah damel kembar mayang. Lho enten apa? Urip niku sing dinut Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nikah mboten nate damel kembar mayang. Nikahne ya urung tau gawe kembar mayang. Lek sampean ngrabekne anak damel kembar mayang, terus sampean iki lho manut sapa? Lho niki lek wong gak cerdas itu ya langsung iya ya. Akhirnya wong Blitar niku diomongi ngono timbang petung radadi muni enggih. Tapi batine muni lah ning yen mantu aku ya cairku tok. Arep tak kene kembar mayang ya cairku. Akhirnya tekan doto basa mantu digekne kembar mayang tenan. Kula sing ngaji dicegat yai nika sing ngajeng besan kula. Niku lebih gemberah kalih kula rada ora patek penak mergo perkara kembar mayang. Mbok sampean jelasne to kembar mayang. Kula omongi wong Jawa ki lek berharap kebaikan mboten namung donga. Wong Jawa ki lek berharap kebaikan seringkali diwujudkan dengan simbol. Biyen wong Ngadirenggo ki lek meteng tuwek senengane sedekah jenang procot. Lah nyapa kok sedekah jenang procot berharap ning Allah. Muga-muga lek babaran lancar mak procot. Lah saiki wong Ngadirenggo lek meteng tuwek ora tau sedekah jenang procot. Mula rata-rata saiki lek babaran operasi sesar mergo gak gawe jenang. Engko lek wis lahir karo wong Ngadirenggo dislameti dikai simbol jenenge iwel-iwel. Nggih napa nggih? Iwel-iwel saka basa Arab walidain, maknane wong tua loro. Wong Ngadirenggo muni walidain late nekuk angel, walidan wali. Nggih. Lah iwel-iwel iki maknane wong tua loro, bayi tas lahir dislameti dikai iwel-iwel, harapane njaluk nang Allah, muga-muga sing lahir sok lek gedhe beneh karo wong tua lorone. Engko lek mati karo wong Ngadirenggo dislameti dikai simbol jenenge apem. Apem niku simbol harapane ning Allah, muga-muga sing mati niki di ngapura dosane. Mergo apem iki saka basa Arab afun. Afun niki maknane ampunan.
Lah sing mati dikai simbol apem, muga-muga sing mati dosane kuwi simbol. Lah dalam Islam simbol boleh apa ndak? Ya aku genten takon. Saiki ning Indonesia iki apa sing gak gawe simbol? Aku tak pengen takon. Sampai jadi wong NU enek simbole bintang songo. Napa kok bintange songo gak 10 ora? Songo ki simbol wali songo. Enek sing dawuh bintang songo ki simbol siji Kanjeng Nabi, papat sahabat, papat imam mazhab lho genep songo. Enek simbol gambari donya ditaleni tampar, muga-muga sak donya melu NU ditaleni tampar ben rasa gak ucul. Kuwi simbol. Muhammadiyah duwe simbol apa? Matahari. Nyapa kok matahari kok ora sak langite pisan? Lah iki aku sing radong. Mergo aku wong NU. Lek pengen roh takono Amin Rais. Loh jadi Muhammadiyah ki yo ndek simbol matahari. Ketika dia setannya balik, opo Kanjeng Nabi biyen duwe simbol matahari. Awak mulai duwe simbol matahari, berarti awakmu gak manut karo Kanjeng Nabi. Sopo sing kok nut? Duh, Titik Edeng. PDIP ki ndek simbol apa? Banteng moncong putih. Nyapa kok banteng kok ora gajah? Takono Bu Mega. Lho nggih. Sama nek dadi wong P3 duwe simbol apa? Ka'bah, nyapa gak sak Masjidil Haram pisan. Bahkan bangsa ini punya simbol jenenge burung garuh. Nyapa ora burung emprit. Sampai mas tentara, mas polisi, PKI ki lho ndek simbol palu arit. Nggih napa nggih? PKS duwe simbol apa? Bulan sabit. Lah ketika sampeyan dadi wong Jawa duwe simbol kembar mayang, mereka mengkritik itu bukan ajaran Rasulullah. Loh saya balik bertanya, loh terus di simbol matahari, di simbol bulan sabit. Apa Rasulullah punya simbol seperti itu? Titik Edeng. Ojo gampang-gampang titik-titik bid'ah, titik-titik gak enek Kanjeng Nabi aturan ngene iki. Mesakne Kanjeng Nabi. Ngono lho. Lah wong gak direnggol lek ngrabekne anak digawekne kembar. Harapane sing rabi ben kaya kembar mayang, kembar ki padha, mayang kuwi karep. Wong rumah tangga ki lek karepe padha rukun. Wong rumah tangga akeh sing bubrah mergo nyapa? Karepe ra padha. Bahasa sekarang tidak ada kecocokan dalam hati. Nah. Wow, wong rumah tangga lek karepe padha rukun, sing lanang seneng dolan, sing wedok ya seneng dolan. Padha ta? Duwit entek ya ora tukaran mergo digedolan wong loro. Sing lanang kopro, sing wedok rukun. Sing wedok seminggu umbah-umbah mek dikumtok. Sing lanang nyawang ya ora nesu mergo sing lanang ya sing wedok ilek korah-korahi seminggu dikumtok. Sing lanang ya ora nesu mergo sing lanang ya sing lanang ilek nyepot sempak diseleh meja makan. Sing wedok ya ora nesu mergo sing wedok ya bila kembar mayang padha ta. Dajal lek sing wedok resikan, sing lanang koproh lek tukaran. Sing lanang seneng pedes, sing wedok ya seneng pedes, padha ta. Bendino jangan pedes, saya kadung mencret bareng. Paling mek eker-ekeran ning WC ndang to ya, nyekno rong metu ile. Mas banterno Mas. Kayak kurang banter sonmu. Banterno jajal entekno. Nanti tugas kurang banter dek sampean nih. Volume nih Mas, polno, tekno ndi wong. Oh ning ngarep. Kaya uwabot ini. Pol, neh. Entek wisan. Pun. Tapi yang gini jenengan buanter nggih. Kembar. Oh nek dadi gemberahil. Kembar mayang Bu nggih. Lho lek ngono kesimpulane ngrabekne anak nggih kembar mayang ya ngono, ya kono ora nggih kembar mayang ya sak sirmu. Suwi-suwi lek janur entek ora ya leren dhewe. Pangan wawung.
Dadi awake dhewe iki tenan. Awake dhewe iki sampe tak duduhi, mula aja gampang ngrubah-ngrubah tradisi to. Ulang tahun barang iki peh. Jane apa enek to ajaran ulang tahun ini gini? Enten apa mboten? Nek ning Blitar jenenge ngampirne neton. Enek apa ora gini? Jadi pendak netone diselameti enten apa mboten? Sampeyan iki lek ngulang tahun anak ketok lek pelit. Anak kok diselameti setahun pisan cetil apa ora? Lek wong biyen setahun ping 10 sing jenenge ngampiri neton. Ada ulang tahun ki ya. Aku ya bingung kok. Jajal sapa sing iso jawab pertanyaan aku, rungokno tenan, tak tukokne Vario. Wes, rungokno. Ngacungon sing iso. Apa hubungane tiup lilin karo panjang umur? Ngacung, tet entek wektune. Lah suwi randang ngacung. Ora eneng hubungane tiup lilin karo panjang umur iki gak eneng. Apa wong ngadir engko biyen tau enek piwulang, nduk le, kowe lek umurmu pengen tambah dawa, sing kerep nyebul lilin ya le enek apa ora? Anak iki lek dulang tahun iki karo tiup lilin malah ndang mati kaya matine lilin. Lho nggih. Malah sing bener iki liline dipateni terus disumet ada harapan. Muga-muga atine anakku iso padang kaya padange. Lah wis padang kok malah ditiup puh puh. Baru dikeploki pok pok pok. Lho pekok kok pindho aku ngono. Hei. Ngampirne na. Wong utek kula niki Pak Lurah ora teko mikir. Lah arep kok pateni nyapa kok sumet nulis ra iso mikir aku. Lah wong cek tas disumet lho kok ya terus dipa. Lah terus mbok ge apa kok sumet iki lho. Hei. Enek gini yang ulang tahun enek. Wong ya teko. Wong ipet-ipet. Oh. Oh. Mari ngono ki mari tiup lilin nyanyi dirungokne kuping ra penak. Happy birthday tuyul. Lah kok putune dituyul-tuyul. Awake dhewe iki dadi wong Jawa sing bangga karo Jawane, sing bangga karo tradisine. Hei. Ngampirne. Basa barang iki mbok yo anak iki dijak omong basa Jawa to yu. Hei. Sakniki niki basa Jawa wis mulai ilang. Nggih napa nggih? Tenan lho. Lho lek awake dhewe dadi wong Jawa ora bangga karo bahasane, sing kon bangga sapa? Anake ora usah dijak omong bahasa Indonesia, pokok anake sekolah, insyaallah iso bahasa Indonesia. Gek ning Ngadirenggo ki ora eneng bocah ra sekolah, nggih napa nggih? Mula kula sering kali matur Bapak Ibu guru tolong anak didik panjenengan ajak bicara pakai bahasa Indonesia. Wali murid tulung putrane dijak omong basa Jawa. Mergo basa sing duwe tata krama ki basa Jawa. Bahasa Indonesia ini mangan ki mek sitok makan. Sope kok mangan makan? Bapakmu di mana Dik makan, ibumu makan, adikmu, anjingmu. Jadi bapak karo kiri iki padha. Lho nggih lek wong Jawa dahar, nedo, nedi, maem, mangan, nguntal, badok, nyekek, nyosor, jeglak. Wong Jawa iki kaya bahasa kok. Bapakmu ning tinduk, bapak tasik dahar. Ibumu, ibu nggih dahar. Adikmu gak oleh karo wong Ngadirenggo dahar. Wong Ngadirenggo ki duwe tata krama. Anak ki ning isore wong tuwek, adikmu ning ndi? Adik tasik maem. Ki lho wong Ngadirenggo. Lah kirekmu ning tinduk, lah nika dahar kalih ibu nika. Jawa. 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 Sing guwayahe sing kudungan-kudungan iki. Bahasa Indonesia ini turu ki mek sitok tidur, sampai kok turu ya. Bapakmu di mana, Dek? Tidur, ibumu tidur, adikmu tidur, kakakmu, anjingmu. Jajal wong Ngadirenggo, sare, tilem, bubuk, turu, batang, dekok, ngorok.
Bapakmu ning ndi? Bapak tasih sare, ibumu sare, adikmu karo wong Adirenggo gak oleh dionekne sare. Adikmu ning ndi? Adik tasih bubuk lho Adirenggo. Lah kakangmu sing ora tau salat subuh kene ndi? Lah kok Batang niku. Yo. Jawa nggih. Jawa. Saiki iki wong Adirenggo yo enek sing kemenyek nyeluk anake iki. Dek, sini. Sini. Dek, dipanggil mama. Mama. Anaknya muni, ada apa ma? Sini. Ada apa? Minum susu dulu. Pyoh. Raini tajin yuk susu lah kono. Wis ilang kaya wong biyen nduk lele mriki nih. Wis ilang saiki wisan. Do kemenyek saiki wisan. Wong iki teko. Enek sing batin lah niki to wonge. Wong sing ngangge bahasa Indonesia tenger ngerti ngono ora nyang aku mau. Lho ngoten niku lek saugih ngoten niku dijak omong bahasa Indonesia kok ya enek luwese. Tumpakane ribon ngono. Lah winginane kula petuk wong wedok ning toko ning Blitar niku. Oh alah, kita iki ya wong desa. Wong wedok lho yu. Karo nggawa anak cilik ning toko, kula pas yo ning toko. Ya ketake wong desa wong tak deloki roke ya dondomane metu kok. Ngadek tak lirik isi kile ya nyelopor pecah-pecah kok. Ngono ki ndek anak, lah anake nrintih pae. Lho kok ibuke muni, "Dek, tadi kan mama sudah bilang, kalau ikut mama ndak boleh nakal. Awas tak selentik kamu." Yo, aku ngono. Aku langsung metu ke toko tak enteni, sing lanang iki dilungkas lak teko mesti tumpakane Ki Jang Innova. Lah kok le diluk teko lah kok sing lanang tumpakane Suzuki A100. Duh, kere wae wong. Oh, ayo kita kembali, ayo sing seneng ngangge basa aja. Wis toh, pokok sekolah iso bahasa Indonesia. Lho nggih. Mula Kanjeng Nabi dawuh adibu auladakum, anake diwulang tata krama. Lah basa sing duwe tata krama niku basa anak ki lek teko jak omong basa Jawa karo mbahe raket. Anak lek kok jak omong bahasa Indonesia karo mbahe renggang. Lah nyapa mergo mbahe ra godak bahasa Indonesia. Ning Blitar kejadian kok mboten ate ngendikan karo putune, "Halah aku ora iso bahasa Indonesia." Lho lak tenan to. Wong tahu kok putune delikan iki lho, playon delikan. Bae wedok nyemantani nggih bahasa Indonesia ya ruwet. Le, jangan mendelik di situ. Nanti kamu terkena beling loh. Apa enek bahasa terkena iki lho. Mbah lanang, sini, kamu itu nakal, duduk sini. Jangan kemana-mana, kakung tak mengarit dulu. Apa enek to mengarit iki lho. Jawa. Jawa. Mula kula niki tempundi mawon Pak Lurah. Kula niki lek diundang ngaji, syarat kula sitok aku nggih basa Jawa lho. Lho nggih, kula ngaji teng Kalimantan, ngaji teng Batam, ngaji teng Samarinda, ngaji teng Banjarmasin. Kula mek sitok Jawa lho ya. Lho nggih, kula nembe wangsul ke Hong Kong, Bu. Modelmu ora percaya ngono cek ngomong. Kowe modelmu ora percaya to. Aku yo ora sombong yu. Aku elek-elek ngaji ning Hong Kong iki tak hitung wis ping pisan yu. Aku yo ditelepon, "Yai kersa ngaos teng Hong Kong, purun." Ning sitok syarate, "Mbak, napa Yai?" Wong Tulungagung sing panitia. Syarat setunggal, "Mbak, napa Yai?" Aku nggih basa Jawa. Siap. Semua TKW di sini orang Jawa. Nah, baru kula berangkat rono. Hong Kong. Mula sing kagungan TPQ wis tenan, wis rasah nggih bahasa Indonesia. Tapi bahasa Indonesia penting loh, tapi cukup di sekolah umum mawon. TPQ barang nggih basa Jawa, kula kuwatir satu saat bahasa Jawa akan hilang. Lek bahasa Jawa hilang, tata krama ya hilang. Mergo bahasa Indonesia ki apa ya kamu? Kamu dari mana ya? Kamu dari mana Bu?
Kamu dari mana, Dik? Lemek kamu toh. Ya jalek wong ngadir engko. Jenengan, sampean, awakmu, kowe, raimu, diangkrengamu, prejengamu. Lho, tenan wong Jawa ki kaya bahasa lho. Enek jotos, enek nabok, enek ngetak. Golek ngangge garan arit ke jenenge gedik. Lho nggih. Oh. Jawa nggih. Jawa. Jawa. Ya lek kecuali hidup ning metropolitan sing lanang sanes tiang Jawa, ya nggih bahasa Indonesia monggo lah. Tapi lek padha Jawane ora sah gaya. Jawa. Lho Isra Mi'raj rumangsamu ning Arab kono enek, ndak enek. Iki saking terdase wong Jawa. Isra Mi'raj iki tradisi baik sing dimiliki wong Jawa. Halal bihalal mulutan. Masya Allah. Iki tradisi baik mula dilestarekne. Yo. Lah sama tak jaluk berkat ki yang ngono aja dirubah. Berkat ki panggahno mateng. Mergo piwulange wong biyen iki berkat mesti mah. Lho apa nek tuntunane sedekah kirna loro yo agama mulang. Siji apik mateng, loro apik entah. Sing entah sampean diwulang karo agama. Kon tuku wedhus dibeleh, dibeteti, terus didumne entah. Kuwi jenenge kurban. Mriki kurban didum entah apa mateng? Sing mateng karo agama diwulang sampean tuku wedhus, dibeleh, dibeteti, dimasak, didumne mateng. Niku jenenge akekah. Jadi lek akekah ki didum mateng, lek berkat didum lek akekah didum mateng, lek kurban didum tah. Lah kire wong Jawa tiru-tiru, wong Jawa ki bagi sedekah rena loro. Kaya agama, siji mateng loro entah. Sing entah apa siji nglayat. Nglayat iki nggo barang mateng apa entah? Cara nggawa soto oleh apa ora? Oleh wong sedekah. Ning ndi yu arep nglayat nggawa apa soto? Langsung kancamu muni, wis pirang dina yu lekmu pekok, ngono ngono. Nomor loro becek. Beceke nggo barang mateng apa entah? Cara nggawa blindrang tewel oleh apa ora? Oleh wong sedekah. Tapi ra umum. Lah nomor loro, sedekah mateng karo wong Jawa dikelompokne jenenge lho ngono lho. Mula berkat ki panggahno mateng. Lah ngono Pak Lukman saiki berkat ra kepangan. Lho lek berkat ra kepangan, anakmu dunungno kon seneng mangan sego berkat. Ngono lho, aja berkate kok rubah entah. Awakmu ki lek tuku sepatu keciliken, aja sikilmu sing kok iris. Tapi sepatune gedekno, mergo sikil ki pakem. Lek berkat ra kepangan, aja berkate sing diganti anake kon seneng mangan sego Omong ono le sego sing paling ampuh ki berkat le. Aja sampe gak kepangan berkat iki le. Tenan, ki lek munggah ning utek-utekmu cerdas. Lho kula kok pamer mboten anak kula iki karo berkat kecilik tak didik seneng mangan sego berkat. Kok pamer ora anak kula sing barep sekolah ranking siji terus. Krana barokahe berkat. Sing nomor loro ki ranking terus tapi ranking 8. Lha ki cara ora mangan sego berkat ora malah 28 iki malah. Bu, sego berkat didahar nggih. Mula ibu-ibu sing rawuh mriki tak peseni sampeyan lek krungu tanggamu slametan, tulung lek adang disuda. Engko lek entuk berkat ben kepangan. Kadung disuda tibakne gak akhire nyor kemeh, nyonyor cangkeme. Tandane wong bejo sing pertama kutun halalun sing dipangan barang Mula ulama-ulama biyen kiai tenan karo barang halal ki Masya Allah.
karo barang haram ki wedine masyaallah. Mergo wong ki lek mangan barang haram enek dawuh ora pantes mlebu swarga. Ada seorang namanya Sabit bin Ibrahim. Sabit bin Ibrahim niku mlaku-mlaku nemu apel. Krana hawane panas, ngelak apel langsung dimaem. Entuk separuh lagi sadar, lho iki apele sapa iki? Iki duduk apelku, lho lek aku mangan duduk tekku kan berarti aku mangan barang haram. Akhirnya diturut, sapa sing duwe apel? Ketemu enten kebun apel, teng mriku enek wonge. Sabit bin Ibrahim langsung dawuh, "Pak, ngapunten niki apel jenengan sing sepalih kula wangsulne. Sing sepalih sing pun kula maem jenengan halalne, Pak nggih." Lah kok sing ning kebun apel muni, "Pak, niki sanes apel kula. Kula teng mriki nyambut damel." Lah sing gadah pundi, sing gadah tuwebeh. Pundi daleme jenengan lek mriko seminggu lagi teko pundi? Banyuwangi. Jaluk alamat Sabit bin Ibrahim, Mak. Akhirnya digoleki saking wedine mangan barang haram. Akhirnya digoleki sesuai alamat ketemu nang Banyuwangi. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pak, napa jenengan ingkang kagungan kebun apel teng Adirenggo? Nggih. Pak, niki apel jenengan sepalih pun kula maem. Kula wangsulne sing sisane, sing sepalih jenengan halalne, Pak. Jenengan halalne. Sing di kebun apel batin, kok enek manusa kaya ngene hebate. Kok enek wong kaya ngene, iki jelas duduk wong-wongan iki. Iki lek wong-wongan mesti dipasang ning sawah iki. Krana kagume kok enek pemuda takut dengan dosa. Akhirnya sing di kebun apel muni ngene, "Mas, apel sing sampean pangan tak halal ning syarate sitok. Lek sampean gak manut syarat sitok iki, ora bakal tak halal sampai kiamat." Nggih, mboten napa-napa. Syarate sitok awakmu kudu gelem merabi anakku wedok. Lek ora gelem ora bakal tak halal nih. Nggih, mboten napa-napa. Kula purun. Mas, aja amen puran-purun sampean. Tak ceritani, anakku ki mripate wuta. Anakku ki lambene bisu, kupinge budek. Anakku ki ndak iso mlaku, anakku ki stroke. Sabit bin Ibrahim batin, "Ya Allah, nyetruk. Lah engko lek ya piye? Kok nyetruk?" Krana pengen dihalalne. Nggih, mboten napa-napa. Maki wuta bisu budek mboten saged mlampah, mboten napa-napa. Akhirnya rene Mas, akhirnya angkah tuka langsung kobil tu nikah. Mis Mas, sah. Kai kamari bojomu. Akhirnya mlebu mara teng kamari sing wedok. Karena Sabit bin Ibrahim niku wong santri, ajeng mlebu kamari sing wedok, ya panggah uluk salam. Padahal dhek sadar lek sing wedok ki budek, sing wedok ki bisu. Tapi krana wong Islam panggah syariat ki dilakoni, akhirnya assalamualaikum. Lah kok kon jero kamar nek swara waalaikumsalam. Lho. Nyenek mudeng. Nak krungu. Nyenek nak ngomong, nak itu jawab kalam. Akhirnya tangane ditungne, Bu. Lah kok disaut karo sing wedok kon jero kamar. Lho. Nyenek nyetruk. Tangane kok coba. Akhirnya Sabit bin Ibrahim melebet, subhanallah. Lah kok ning jero kamari wong wedok ayu. Wajahe glowing, wajahe resik, kulite resik, mripate blalak-blalak, lambene merah merona. Akhirnya Sabit bin Ibrahim matur, "Lho, cara sakniki, Dik, dawe abah sampean mau bisu, dawe abah sampean wuta, dawe abah sampean budek stroke." Akhirnya sing wedok cerita, "Mas, abah ki seneng gawe kinayah. Abah ndawuhne mripatku wuta, maknane wuta sangka kemaksiatan. Mripatku ki mek tak ge nyawang bapak ibu, mripatku mek tak ge nyawang Quran, mripatku mek tak ge nyawang barang sing dihalalne Allah.
Maknane kupingku budek mek krungu wacan Quran, ngrungokne bapak ibu lek ngendikan. Maknane lesanku bisu saka kemaksiatan. Lesanku ki mek zikir, lesanku mek deres Quran, lesanku mek matur sing apik, urung tau maksiat. Maknane sikilku setruk gak iso mlaku, niku gak iso mlaku saka kemaksiatan. Sikilku ki mek jamaah, sikilku ki mek pengajian, sikilku ki mek silaturahim. Urung tahu mas sikilku selawase urip tak gawe joget melu karnaval, urung tahu mas. Sikilku ki urung tahu mas sampai ho a. Aku ki tenan mas ngerti lek karnaval joget ki haram, murah kurang melu karnaval mas, ora tahu ho. Ning enek ning direnggo enek. Sampeyan ya miyok ho haram. Aja miyok. So Agustus nek enek aja. Miyok apa ya? Loh kok miyok? Pendukungnya Pak Lurah cek oke tibane. Miyok. Maki haram miyok. Iki ya miyok. Nek ho miyok. Kula winginane ngaji teng duka desane melu kecamatan Durenan. Tapi sanes desa Kamulan. Sanes desa Karanggayam. Pak Lurah iki tak omongi, Pak Lurah. Sok ning akhirat nek wong mlebu swarga Pak Lurah. Mergo nyapa? Mergo wong kuwi nyingkrihne eri ning dalan. Enek eri ning dalan mergo ganggu wong liwat, rine disingkrihne, akhire wong liwat dadi lancar, diapresiasi karo Allah, dilebokne swarga. Hati-hati Pak Lurah, sok mben enek lurah mlebu neraka mergo ngenekne karnaval ganggu wong liwat aku ngono. Piye Pak Lurah? Nek aku tuh enek apa ya? Iya, sampean ya miyok. Nek mlebu neraka ya panggah miyok. Ganggu wong liwat iki panggah miyok. Iya, miyok apa ya? Ya mulai rodok kendo Pak Lurah. Sing mau ni miyok saiki oh ya. Nek direnggo nek karnaval nyok emben lek enek aja mi. Lek mboten miyok tapi ndelok sami ugi sami mawon silit babi dientup miyok miyok sing seragam lungguh ngarep iya miyok alah mbuh. Wong kula niki tenan ngarep gen kula ki ya enek karnaval horeg iki gen kula iki. Ngono ki aku yo urung tau kok ndelok, mek nginceng. Lho lek nginceng iki dosane cilik wong mripat sitok ngene kok. Aku sapa muni sami mawon iki. Aku ora tau ndelok iki pas budal ngaji terus petuk ngono kuwi ndelok. Nek nang omah aku yo entok-entok ndak niyok wong iya. Aku iki kiai jujur, dadi nduwelik ngono ben darani kiai tenan. Padahal yo ngiceng. Miyok apa ya? Duh, panggah miyok ya Allah. Panggah miyok. Ngrepotne Pak Polisi kuwi lho. Saiki ya enek sing glegeken barang ngono kae. Sapa sing tanggung jawab kae? Hei. Miyok. Ya Allah. Kula niki nate lho Pak Lurah ngaji keng pundi ku jenenge Munjungan Ahad pagi. Mulai kejebak ini daerah kene iki lho. Ning Baru Harjo mriko lho Pak. Wah karnaval iki saleh dalan gedhe iki lho. Bayo ratusan mobil terjebak. Gek sing dinteni iki mek ngene. Juh kere aku jeneng.
Wong muatet sakmono kae sing dinteni mek ngene. Aku jan. Aku jan. Tahu ya daerah jalan raya iki sing dinteni mek ngene. Hoi. Mia. Aduh, mbuh iki wis. Mula ulama-ulama biyen ki ya Allah. Karo barang haram iki dakwani. Ibrahim bin Azam seorang ulama besar, Pak. Iki penting mergo panganan ki dadi pondasi yu. Sampeyan jangan berharap anak-anak panjenengan solih-solihah lek panganane wis duduk barang halal tenan. Sampeyan harus berani memastikan anakku sing dipangan kudu halal. Ini memunculkan anak sing solih-solihah niku. Ibrahim bin Azam niku teng Mekah, badhe tindak teng Palestina. Teko Masjidil Haram, aja tindak teng Masjidil Aqsa. Karena perjalanan adoh piyambake tumbas kurma digawe sangu nang dalan. Kurma mari ditimbang, lho kok enek kurma sitok iki ceblok. Pikirane Ibrahim bin Azam iki wis katut ketimbang. Akhirnya kurma sitok iki dimaem. Akhirnya kurma sing ditimbang diadai kresek. Ibrahim bin Azam budal datang Masjidil Aqsa. Perjalanan mungkin 1 minggu. Teko Masjidil Aqsa langsung sholat, tahiyatul masjid. Bani ngoten niku gletak keturun. Pas keturun ki mimpi anek malaikat loro mudhun ka langit. Lho kok ngrasani Ibrahim bin Azam? Kat nyapa ki lho wong hebat. Iki jenenge Ibrahim bin Azam, ki waliyun min auliyaillah. Iki lek ndonga cespleng. Ku lek ndonga mandi, iki kekasih Allah. Ning sayang minggu kemarin dia melakukan kesalahan. Apa kan? Enek kurma sitok urung katut ketimbang. Lah kok dipangan? Ngelilir Ibrahim bin Azam menangis, ya Allah. Kurma seminggu dek ngenane ning isore timbangan ketibane urung katut ketimbang. Berarti ning wetengku enek barang haram. Aku wedi krana jeneng Nabi dawuh wong iki lek sing dipangan haram gak pantes mlebu swarga. Balik malih teng Mekah. Teko Mekah goleki bakule lah kok ganti nom. Ditakoni karo Ibrahim bin Azam, "Mas, 15 hari yang lalu bakule sepuh kok saiki sampean?" "Oh nggih, niku bapak kula." "Lah ning ndi?" "Nembe sedo. Niki nembe 7 dinane. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." "Mas, pas aku tuku kurma sing nimbangne bapak sampean, enek kurma sitok ceblok. Tak anggit lek wis katut ketimbang. Lah kok tibane durung." "Mas, sampean ahli warise, sampean halalne ya kurma sitok." Bakul kurma cah nom. "Nggih. Kula ahli warise wong mek kurma sitoke. Kula ikhlas, kula halalne." Ning nuwun sewu, Pak. Dulur kula niki kabeh 11. Kula halal, duka sing 10 halal apa ora? Lah kok sing 10 iki digoleki kabeh, dijaluki halale, kurma sitok. Kurma sitok lho. Kurma sitok. Lah ndekne awakmu rewang mulih mesti nggo Nagosari karepmu piye kowe iki? Murewang dilak diluk mulih mbekem iwak. Kurma sitok. Oh, no kene ngadir kok ya enek lho wong ngarit isine suket campur semangka. Enek. Ngarit campur semangka enek. Rewang bolak-balik mulih karo bekem iwak enek. Wonge teko. Ketoke lu gue lesehan. Lho tenan, aja sembrono karo barang ka. Diling-iling. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Barang apik cilik diwales demi Allah, barang elek cilik ya diwales. Nabi Isa niku nate liwat kuburan, eruh ning kuburan nek wong disiksa. Langsung ditakoni karo Nabi Isa, "Ya rajul man anta, he wong lanang sapa awakmu? Wis pirang tahun kowe disiksa karo Allah?" Akhirnya cerita, "Kula niki disiksa kali Allah awit kula ninggal sampai saat niki dereng beres." Lah terus apa salahmu? Kok sampai 11 tahun urusanmu ning alam kubur durung beres? Anu Nabi Isa, nalikane kula urip teng donya pendamelan kula niku buruh mikul kayu. Tangga kula ki lek golek kayu teng alas sing mikulne kula. Terus kula diongkosi.
Suatu hari tangga kula ngengken kula ngeterne kayu teng desa sebelah. Kayu kula pikul teko tengah dalan weteng kula luwe akhire menggok warung tuku sego iwak. Mari mangan sego iwak, lha kok teng untu kula enek slilite. Kula dingak-dinguk teng warung. Golek tusuk gigi mboten wonten. Akhire kula mencolot metu moklek kayune tangga kula sing kula pikulne. Klik sak tusuk gigi kula damel ngilangi slilit bareng ngoten kula buang. Mek gara-gara kula ngentit sak tusuk gigi mboten kula pangan. 11 tahun ning alam kubur durung beres sak tusuk gigi. Nuwun sewu Pak Lurah, nuwun sewu Pak Babin Camat, kok enek lho pejabat wani korupsi iki lho. Loh, saestu. Kok sampai sumbangan datang Sumatera hilang berapa ton? La ilaha illallah. Pejabat gila eruh ceritane Nabi Isa gak wani korupsi. Tak tusuk gigi. Lah kok kotakan dicumi sitok kok cukup telu awas kowe. Sing loro sok dituntut nang akhirat kowe. Gek mari cukup telu lah kok wonge mulih to. Loh tenan Pak Polisi, Pak Tentara, tenan. Pak Lurah ayo dadi pejabat yang jujur. Resikone abot. Wong ngentitan ki resikone abot. Donya kok belani wis panggah koyok ngene kok. Lho nggih, sampai enek dawuh, lamun donya ki kabeh kok cekel, ora cukup kangge nuruti nafsumu. Sing iso nuruti nafsumu ki rahmate Allah. Aja nemen-nemen lek mung nguber donya kok cekel ya panggah donya panggenane. Lho lek dhuwitmu akeh terus ayem ora. Hoi. Lek rewang sing jujur Bu nggih. Sing miskin-miskin, sing sugih-sugih lek Pak Lurah ngedum beras miskin tulung, sing sugih aja melu antri. Enek ta? Enek. Ora jatah miskin, ngaku miskin enek. Wonge lu lesehan. Kok komplit to sing lesehan iki? Lho tenan. Jadilah warga negara yang baik, jadilah pemimpin yang aestu Pak Lurah, sakniki pemerintah lek ngglontorne dana kangge masyarakat desa wis miliaran sing hati-hati, tenan. Awake dhewe maneman, jangan korbankan kehidupan yang kekal, mek nuruti kehidupan yang sebentar. Toh dunia iki mek sebentar. Kok belani ning donya ya panggah koyok ngene. Ya wis ngene iki donya. Hoi. Berkate dipanggahne nggih. Berkate panggah mah. Engko lek entah atik emi mari didongani ning omah mine kok godhog. Dungane prayu katut leder to pinggo. Yo berkate mateng nggih. Beceke entah nggih. Nglayate panggahen. Ya kecuali lek jenengan ning omah ki gak duwe kanca. Sampean ki rondo, adik wedok. Adik ra duwe bojo. Oh, alah aku sing masak lho, sing masakne sapa? Wis iki berkate tak gawe entah ae ya ndak masalah. Tapi lek jek enek sing rewang, mateng ya yu ya. Engko lek entuk berkat dipangan ya yu ya. Aja dipakakne pitik, engko sing pinter malih giling-giling, lek tanggane slametan, lek adang disu, ben lek diundang berkate kepangan, nggih. Kadung disudo tibakne gak di. Sing nomor loro, cepet-cepetan. Tandane wong bejo, nyapot nek wong delok jam kok. Jam-jamku dhewe ya sak sirku to. Ora nukokne kenyeh. Nomor loro, tandane wong bejo siji sing dipangan halal. Ayo sing rawuh hati-hati. Ojo sampai ning weteng kula karo panjenengan pangan barang haram. Ojo, resikone abot. Sing nomor loro, tandane wong bejo wa mujalasatul ulama. Lek wis sing dipangan halal, ojo adoh karo ulama. Maknane piye lek wis sing kok pangan halal ngaji yo.
Maknane cedhek karo ulama ki ngaji. Awake dhewe ki butuh ngaji mergo nyapa? Kanjeng Nabi dawuh may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Wong lek karo Allah arep didadekne apik, mongko karo Allah dikai pemahaman ilmu agama. Mula sampean kudu sadar, donya ki sing paling hebat itu dua. Siji wong tuane dhewe-dhewe. Wong tua jenengan tuh hebat karena apa? Jenengan ini dadi wong tua lek kok hitung tenan, uripmu mek entek ge ngurusi anak lho. Arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak, sampai turu ngimpekne anak. Wong paling mulya ning dhuwur bumi iki siji, wong tuane dhewe-dhewe. Mula sampai Kanjeng Nabi dawuh ridallah fi ridal walidain wa suktullah fi suktil walidain. Ridhone Allah didele nang ridhone wong tua, murkane Allah didele nang murkane wong tua. Sehebat apapun panjenengan dadi anak lek wong tua gak lilo, Allah melu mboten lilo. Sampai dadi pejabat, dadi lurah, dadi camat, dadi bupati, wali kota, gubernur, lek perlu ganteni Pak Prabowo dadi presiden, lek wong tua gak lilo, Allah melu mboten lilo. Mending ngapunten dadi tukang golek rosokan, tapi wong tua lilo, Allah melu. Sampeyan dadi wong pinter yu, gelarmu tumpuk-tumpuk profesor, doktor, insinyur, MSc komplit sak WC-ne pisan. SHMH komplit sak BH-ne pisan. Sampeyan dadi wong pinter, wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Mending gak duwe gelar, mek duwe gelaran karpet, tapi wong tua lilo, Allah melu. Donya muntek kok bangun musola TPQ matur sadiniyah, santunan anak yatim janda miskin, ahli sedekah, tapi lek wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Mending nukokne cenil bapak ibu entek 2.500, bapak ibu lilo, Allah melu. Iki lho Kanjeng Nabi lek memberi penghargaan teng jenengan iki. Sampeyan dadi wong ahli ibadah, salatmu jamaah, deres Quran istiqomah, tahajudan istiqomah, bathuk ngucap ireng susun 28. Ahli ibadah. Poso wajib kok lakoni, poso sunah kok lakoni. Pendak Sawal mesti nyawal, pendak Senin mesti nyenen, pendak Kemis mesti. Sampeyan dadi wong ahli ibadah, wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten. Mending mijeti bapak ibu suwene 5 menit, bapak ibu lilo, Allah melu lilo, Pak. Lho nek buktine sampeyan buka teng Google, cerita hidup sahabat Nabi jenenge Alqamah, diceritakne karo Google iki. Alqamah ki meh ketleyek padahal murid Kanjeng Nabi, mergo nyapa? Tau gelakne wong tua. Mula sing rawuh rene sing jek wong tua dihati-hati. Bu, apa to urusan anak gak kok turuti lho apa sampean dadi wong tuwek. Njaluk motor kok tukokne, mobil kok tukokne. Njaluk omah kok gawekne, njaluk rabi pengen rabi kok rabekne. Apa to sing dijaluk anak gak kowehne, lek perlu nyawa ki lek sing njaluk anak kok wehne. Tangga kula ki winginane anake wedok ninggal, bapake seminggu nangis ndak meneng. Entuk 2 dina kula takziah muni Pak Lukman anak wedok kula ninggal. Cara nyawa kena dijolne tak ijolne Pak Lukman. Ben kula sing mati ampun anak kula ya Allah. Awakmu ki lek anakmu lara ndak mari-mari, wani sampean ngijolne penyakit. Gusti, lek penyakit kena pindah mawon penyakit anak teng kula. Empun anak kula sing lara ben kula wani yu. Iya apa ora? Apa to gak kowehne anak, sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu, piring kok jenenge anakmu. Cowek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa samarilang aku ora ngerti aku. Oh samarilang. Loh, tenan. Mula wong ning alam dunya sing apik wong tuane dhewe-dhewe iki Mas sing jek nom-nom, Nduk. Sok lek rabi aja golek gantenge, golek olilane wong tuwek. Mas, aja golek ayune, golek olilane wong tuwek. Ayu kaya apa lek wong tuwek gak lilo aja melangkah. Nduk, awakmu duwe pacar jenenge Solikin. Tapi bapak ibumu gak lilo, bapak ibumu ngarep karo Solekan, milih Solekan, Nduk. Lho tenan. Senajan awakmu wis janji sehidup semati karo Solikin, tapi lek bapak ibu gak lilo, bapak ibu milih Solekan, milih Solekan, Nduk. Kowe rabi karo Solikin demen, bapak ibumu gak lilo, Allah melu gak lilo. Kowe rabi karo Solekan gak demen, tapi bapak ibumu lilo, Allah melu lilo, milih Solekan ya, Nduk.
Anu lho Pak Lukman, solekan kira patek ganteng. Halah, ganteng karo ora ki mek masalah lampu, Nduk. Angger lampune kok pateni, Nduk, solikin karo solekan padha. Yo. Nuwun sewu sing bojomu saiki nyolot wek nyolek elek, tulung lek bengi lampune dipateni. Ya, kowe nyolot wek kok nyolot nemen to ya. Nduk, solekan ya, Nduk. Aja milih solikin. Iki solikin ora batin cangkemmu no. Lah piye tekin wong pancen bapake ra lila lho, Kin. Panggah lila karo solekan lho. Lho tenan lho. Wong tuwek iki ampuh. Urip sampean iki pancen tek ge ngurusi anak, anak urung lahir sampean wis repot tok yo. Kalingan ora awakmu. Rabi entuk 3 wulane lho. Awakmu mangan apa-apa balik, mambu apa-apa balik. Dilak dulu. Akhirnya diterne karo bojomu ngene Bu Bidan diperiksa 15 menit. Sampeyan diomongi, Mbak, selamat panjenengan hamil 1 bulan. Lho, domeng. Joko ya Mbak kandungane, lek makem sing bervitamin. Aja gampang susah, engko tumus ning bae sing kok kandung. Mas, rene, enten apa Bu Bidan? Tiap ulan bojomu terno rene tak kontrole kandungane. Delok gak ngono iki. Anak jek sak ulan lah awakmu wis repot. Akhire mulih takoni ibumu, sidane lara apa nduk kok amen mutah? Aku meteng sak ulan, Mak. Alhamdulillah. Beneran rumah tanggamu bintang ayem, bintang cencem. Nduk mulai saiki aja gampang ngelokne wong, aja gampang maitu wong. Aja gampang mitnah wong, kok tumus ning bayi sing kok kandung. Karo bojomu omong ngono ya, Nduk. Aja gampang mateni kewan. Aku gak kepengin putuku lahir cacat. Mulai sesuk bojomu kon leren, Nduk, lek kerja ning jagal potong ayam. Mulai sesuk kon bakul cilok ayo, Nduk. Deloken koyo ngene iki lho. Anak cik meteng sak wulan lho, bapake kerjane jagal potong ayam, pindah bakul cilok. Nyapa bilani anak. Kaya ngono kuwi lho sampean iki. Meteng sak wulan dadi 2 wulan, 2 wulan 3 wulan, celuk bojomu karo maratuwane, karo bapake sampean. Le, dalem. Iki bojomu wis meteng 3 wulan, wong wedoke meteng 3 sasi dilungkas ditiupne roh. Ditulis nasibe beda cilokane rezekine patine, kono ndang blonjo ning pasar Pogalan. Dislameti, kilek ning Pogalan jenenge telonan. Kowe kudu ngerti lho le Pogalan karo Blitar ki beda. Nang Pogalan ki le telonan paling titik undangane wong 450. Bojomu ki mripate mek ketip. Ya Allah, 400 nyenget. Atik bangun cilok kudu numplek. Lho kuwi kono kuwi lho yo awakmu lek mbelani anak iki ngono kuwi lho. Akhire ngomong ngene sing wedok, Dik, kon slametan telonan undangane 450 lho, Dik. Lah pripun Mas yo kowe roh dhewe nyambut gawe koyo ngene. Udah nek cilok ndak patek banyu, Dik. Lah terus pripun Mas? Piye lek gelangmu ae didol? Adol gelang belani Mari telonan leren yo awakmu lek belani anak. Wetenge tambah gede 7 sasi celuk neh. Le bojomu wis bobot 7 sasi. Wong wedok elek meteng 7 sasi sirahe bayi sing ning dhuwur Malik mengisor siap untuk dilahirkan. Malik iki krama inggile tingkep. Le syukurana iki jenenge tingkepan ben karo Allah diparingi mapan lek babaran ben lancar. Tolak balak kuwi mek sedekah le kono ndang blonjo. Kowe kudu ngerti tingkepan ning Pogalan karo ning Blitar beda. Nang Pogalan ki tingkepan paling titik undangane wong 750. Yo, bojomu ki mripate mek ketip. Akhirnya nyedeki sing wedok, Dik, kon slametan undangane 750. Lah pripun Mas kowe roh dhewe, bakul cilok wingi ya numplek lho, Dik. Lah pripun Mas piye lek kalungmu ae didol, adol kalung belani. Kayak ngene iki lho, awakmu lek belani anak iki. Akhire sampean bobot 9 sasi. 10 dina krasa lek arep babaran yu. Sampean luwih paham tinimbang kula, wong babaran iki bejo-bejan. Enek sing ngeden tok, metu ngene kuwi enek. Enek sing bolak-balik, ora metu-metu,
Metu ndase tok mlebu. Oh akhirnya pangga ndak metu celuk nih dukun bayi dipeluruti ndak metu. Dukun bayi ini angkat tangan celuk nih bidan disontek perangsang ndak metu. Bidan ini angkat tangan. Jenengan beto mau tenggalek. Jenengan beto ngene dokter spesialis kandungan. Tiga melayu rono 10 menit diperiksa sing lanang diceluk Mas mriki. Wonten apa dokter? Mohon maaf ini bisa harus dioperasi sesar. Kalau ndak dioperasi bahaya kanggo ibuke, bahaya kanggo bayi ini. Karena bapak pengen nyelamet nih anaknya. Dengan gagahnya langsung matur dokter pinten biayane. Dokter muni 10 juta. Bojomu gak maca bismillah. Langsung tanda tangan erek nyapo belah nih anak. Mulih ning pogalan koyok ketera angin. Nek apa? Wong nyelametane tol kelang karo alung kok. Iya ora. Akhirnya mulai takoni karo bapake maratuwa. Leh piye bojomu? Anu Pak kedah dioperasi. Lah terus piye le? Lah nggih niku lho Pak. Lah ya lagi niku piye? Kedah dioperasi Pak. Lah ya terus piye? Lah nggih niku lho Pak. Saking gubuhe. Kok lagi niku biayane Pak? Lah terus piye le? Lah nggih niku lho Pak. Amen lagi niku we. Nek duwe ah. Kaya kowe lek membelani anak amen lagi niku we. Lah terus piye le? Keparung matur Pak, pripun kula lek ngambil sertifikat tanahe. Maratuwamu menteleng dhewe anak nyilih sertifikat. Ndak usah. Menyuk men. Akhirnya ngebel koncone Blitar, bro nyapo. Aku kurungu jerak marep dol sapi. Sapi marep kok dol, tak utange ya bro ora masalah. Pira bro, iki dinyang 10 aku njaluk 11. Wes tak podo, kontan karo utangan 11. Melayu nang Blitar, sapine koncone dutang 11 juta. 10 menit didol payu 10 juta. Rugi 1 juta, ndak masalah belani. Akhirnya gue duit 10 juta melayu nang Trenggalek. Dilung nih ini dokter spesialis kandungan. Anaknya karo bayi ini juga mulai nang pogalan bangga. Aku menjadi bapak, aku duwe anak. Mlebu omah urung lungguh. Celuk karo maratuwane le dalem Pak brokoane. Mari brokoan sepasaran selapanan setahunan terus sampean gak leren ngeragati. Akhirnya sekolah TK ya Allah kemeng ngeragati anak sekolah TK. Mergo sekolah ki paling larang TK lah nyapa mergo mboke melu sekolah. Anake kon numpak pedah mini gelem ibuke njaluk vario. Aku gelem ya ngenteni anakmu kok numpak vario. Anake sangu 5.000 cukup mboke 50.000 mergo ngeterni anake karo goleki bakul sayur. Anake seragame loro cukup ibuke 7 mergo ngeterni anake karo tampil. Mari TK SD, mari SD SMP, mari SMP SMA, mari SMA leren. Kegeret koncone melu kuliah nang Malang. 4 tahun sampeyan ngragati anak kuliah nih Bonangi, enek sing adol sawah, adol tegalan nyewakni sawah. Nyewakni hayawan sapi kebodol, sing penting anaknya cukup kuliah. 4 tahun mari kuliah, sampeyan ditelepon. Ya, nyapa? Tindak Malang kali ibu. Nyapa duk? Kula badhe diwisuda. Ndamel ageman sing sae ya. Ibu nggih ndamel ageman sing sae. Teko pogalan nang Malang, anake diwisuda. Teko kono awakmu diapakne. Ya Allah, mek dijak foto. Delok lek mung ngragati anak entek sakmono mek dijak. Ngono ki awakmu yo trimo belani. Mula aja gumun lek ning Adirenggo enek wong macul gawe kaos SMP 1 Pogalan. Awakmu lek ngragati anak mek dijoli kaos lho. Ya apa ora? Mari kuliah leren. Lagi tas diwisuda. Lho kok mulih nggawa gendaan. Dapan ndok kuwi nyok iki pacarku Tahdi Blitar. Apa jenenge Lukman. Lah
Kenapa mbok jarene nikahkan kami berdua ya? Jangan pisahkan kami berdua. Kami terlanjur berjanji sehidup semati. Andaikan dia menjadi bunga, aku menjadi kumbangnya. Andaikan dia menjadi kloset WC, aku menjadi tainya. Andaikan dia menjadi air yang mengalir, aku menjadi si kuning di atasnya. Kemana mengalir, aku mengikuti dia. Akhirnya kok rabek nih. Paling rabek nih anak leren dereng. Cik melu mikirin penggaweannya anak. Lek bapak ini sawah kon garap salib, bapak ini tuku kon ngopeni tuku, lek bapak ini wes gak leren sampe. Mari anak di penggawean leren dereng, cik melu mikirin gawe omah anak. Dilak diluk petuk uang, gak ono lemah didol lah. Ngapa tuh yualah harap gak nencok-nencok enduk ile. Lho parep urip nang pogalan, hooh. Lah bisanmu pun ya paron gawe omah ora sing Blitar malah mek ndongakne tok. Mening. Mari kok gawene anak leren umur sampean 25 wayahe leren diblekipu. Mula sing cek wong tuwek diopani sing A siji ojo gampang gelakne wong tuwek. Nek wong tuwek gelo Allah melu. Omong sak omong hati-hati, Nduk. Sampeyan iki karo wong tuwek sing hati-hati, lek wong tuwek gelo Allah melu. Tenan. Bu, sampeyan iki lek dadi anak sabar kumpul wong tuwek. Tapi lek awakmu gak sabar tulung golek kontrakan. Mergo kumpul karo wong tuwek iku kudu sabar, lek sampean ra sabar bedino dosa karo wong tuwek. Lah nyapa mergo wong tuwek iki senengane mamerne anake sing adoh. Lho sampean nek kumpul kudu sabar. Oh anake sing Trenggalek mek mara saulan pisan gawa pete ngene buh lek mamerne. Anakku sing Trenggalek. Pendak rene mesti gawa pete. Kowe golek kaya anakku. Lah sing kumpul bedina ngono kok nek rawon soto bakso belas ra tau dipamerne. Ya ngono kuwi pancen kumpul wong tuwek kudu. Enek tuh wong tuwek sing model ngono kuwi. Wonge ya lesehan nggo ngisor. Pancen yo kudu sabar. Sing nomor loro karo wong tuwek aja cetil, aja hitung-hitung. Lek sampean hitung-hitung Gusti Allah melu hitung. Wis sing jek wong tuwek sampean losne. Lek perlu sampean upeni sing apik. Sampeyan nek karo wong tuwek gak hitung-hitung Allah gak hitung-hitung. Konsep Islam lek pengen sugih lumana karo wong tuwek dhewe-dhewe. Iki bar pengajian ibuke diparani, "Bu, mulai sesuk listrik sing bayari aku." Lho ngono no anak kok. Lek sampean ra hitung-hitung Allah gak hitung-hitung, "Bu, mulai sesuk sampean melu warisan. Melu 5, Bu, sing bayari aku lek nampa warisan PN." Bu, sampean iki saulan karo bapak beras entek pira? Alah paling 15 kilo, mulai sesuk aku sing nyukupi. Terus lauk pauken telas pinten Bu? Alah, Nduk, paling 700.000 cukup, aku sing nyukupi. Ngono lho. Poso sok mben dieling-eling. Mbok diparani, "Mbok, ora usah mikir sahur buka," kok jare anakmu iki lho. "Mbok, klambi bodho sampean 3 setel, Pak, 3 setel. Jajan lebaran, gak usah kok pikir, anakmu sing mikir. Nyo iki 10 juta kangge persiapan lebaran." Wer. Aku erung tahu kok. 10 juta tuh. Iki nek sing batin terus. Kula anakku sing kudungi abang lho anakku terus. Oh. Awake dhewe iki rezekine seret mergo karo wong tuwek poweli tok. Lho omahe iki lho nyanding wong tuwek malah ra tau masak, pendak sarapan njaluk mboke. Mulih nggo sak piring karo jangan sak mangkok dikene sing lanang, tak jamin kiri kowe lek pangkah ngono. Enek wong sing model ngono iki. Gawe kacamata apa ora wong iki? Aku bikinane muni wong iki kacamata apa ora lho kok sing kacamata cowopoti kabeh. Wis, wong ning alam donya sing paling ampuh siji wong tuane dhewe. Wis silahkan sampean ziarah Wali Songo monggo, tapi aja lali ziarah nang kubure wong tuane dhewe-dhewe. Silahkan sampean rekreasi kemana-kemana monggo, tapi sing sering ngendangi wong tuane dhewe. Niki sing dawuh Allah fi hadzal zaman, wong sing paling hebat ki loro, siji wong tuane dhewe-dhewe, nomor loro ulama. Wis. Sing rawuh rene tak jaluk aja adoh karo ulama, aja adoh karo kiai. Aja adoh karo Nahdlatul Ulama.
Lek wong tuane awake dhewe sing gedhekne jasmanine awake dhewe. Lek ulama kiai iki sing gedhekne ruhanine awake dhewe. Mula saking mulyane ulama sampai ana dawuh lamun aku ora kenal karo kiai, ora kenal karo guru, aku ora bakal kenal karo pangeran. Lho nggih, awake dhewe iki ning donya butuh kiai, nang akhirat butuh. Ning donya butuh kiai, nang akhirat ya butuh kiai. Awake dhewe ku urip ning donya mengemban satu misi SK, satu perintah kanggone Allah, kongkon ibadah. Lah ibadah niku syaratnya kalih sampeyan eling-eling. Enggak akeh syaratnya ibadah. Sampeyan iki ibadah lek pengen ditampa Allah syaratnya loro, siji apa ikhlas. Ikhlas ki apa? Ikhlas ki mek butuh diakoni Allah. Ikhlas ki gak butuh diakoni wong liya, sing penting diakoni Gusti. Sampeyan iki lek jamaah, sampeyan kudu butuh diakoni Allah. Sampeyan iki lek sedekah aja butuh diakoni wong. Bene wong-wong arani sampean cetil, sing penting Allah arani sampean loman. Iki jenenge wong ikhlas. Ikhlas ki piye to? Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Iki lho ikhlas. Sak temene salatku, ngibadahku, uripku, matiku mek butuh diakoni Gusti. Wong sing ora ikhlas ki senengane butuh diakoni wong. Sampe nek urip butuh diakoni wong, kesel. Mergo wong sak pogalan ki akeh. Tapi lek sampean butuh diakoni Allah, Allah ki mek sitok, gampang. Mula urip ning donya iki sing nom-nom dirungokne, aja gampang update status. Wong sing update status ki wong sing butuh diakoni wong. Iya apa ora? Lho kok enek lho wong Blitar Trenggalek jenenge umroh iki lho bendina digawe status. Lah kowe ki umroh ki butuh diakoni Allah apa butuh diakoni wong? Sama nek umroh kok unggahne nang status, mek butuh diakoni wong, gak diakoni karo Allah. Deres Quran ge status, mulang Quran ge status, kuwi jenenge butuh diakoni wong. Pengajian ge status, lagi pengajian bersama Romo Rai Lukman Safi'i. Menulis Romo Yai keliru Romo Rai. Ben diarani sregep deres Quran, benderane sregep deres. Jam 2 bengi gawe status, ayo bangun tengah malam. Benderane sregep taha. Wong ning omah pedah motor ora gablek, kok ya foto ning sandinge Pajero. Terus digawe profil ben diarani wong su. Iki lho wong urip saiki butuh diakoni wong iki lho. Profile rangkul-rangkulan karo sing lanang, ben diarani keluarga sakinah, mawaddah, warah. Padahal bendina gembira. Lagi di rumah makan ayam goreng Trenggalek, padahal mek liwat tok terus foto. Ini sing nom-nom senengane adu, sing tuwek-tuwek bareng ini malah selamat. Lah ndak duwe HP kok. Lu sakniki ibadah awake dhewe sing entek niki mergo nyapa? Mek butuh diakoni profile ngalung serban ben diarani kiya. Uang gila bolak-balik ganti profil. Itu sifat orang yang butuh diakoni uang. Lah sampean kira butuh diakoni uang ora diakoni Gusti. Bene Bu, sampean diarani wong wedok ra beneh karo sing lanang bene. Sing penting Allah ngarani beneh, penak. Bene wong sak Trenggalek ngarani, iki karo sing lanang, iki karo, iki jan karo sing lanang, bene. Toh nyatane sing adang sampean, sing umbah-umbah sampean, sing nyapu omah sampean, sing ngedusi anake sampean, sing ngeteni sekolah anake ya sampean. Sampeyan diakoni ra beneh ya bene. Nyatane jam 12 bengi sampean dijawil karo sing lanang, "Dik, oke." Awak mulai nurut dua, aku kesel. Pak, bene sampean diarani wong lanang ra beneh, wong sak Trenggalek nyel, kuwi karo sing wedok, bene. Sing penting Allah ngarani beneh. Lho nggih, nyatane njaluk omah sampean gawekne, kurang piye? Njaluk motor tukokne. Njaluk klambi tukokne, njaluk jilbab tukokne, njaluk gelang kalung tukokne, njaluk binggel kok tukokne, sak klintinge pisan.
Saking sayange karepe lek sing wedok metu sing lanang panggah krungu klinting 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 klinting. Lho kok jek diakoni wong-wong ra beneh ya. Sing penting Allah ngarani Pak Lurah, gak usah butuh diakoni wong ngadi renggo. Bene wong sak ngadi renggo ngarani sampean lurah gak apik, sing penting Allah ngarani toh nyatani bantuan kok pemerintah sampean salurne kabeh. Krana apa Pak Lurah sing dadekne lurah sampean ki Allah, pokok sampean diakoni karo Allah apik, sok mben lek maju neh panggah menang sampean. Mergo bukuh diakoni Gusti, sampean nek nuruti lambene wong sak ngadi renggo mumet. Aku ngajine kok akoni penak kono, ra penak kono, aku ora butuh kok akoni. Aku lek nuruti lambemu kesel. Aku kok wayahe leren yo leren, awakmu muni terus emoh. Lho wong-wong iki sampe muni iki jenengan bendina ngaji mboten kesel. Ora aku mek butuh diakoni Allah kok. Aku ora butuh kok akoni, ngene karo cah-cah direkam rekamen. Kok unggahne unggah, no, aku tak butuh kok. Lho mula kula kok sakniki ra duwe admin, bolak-balik gak ada admin ora. Admine ya aku dhewe. Mula lek enek wong WA, niku nomere admine Pak Yai Lukman langsung tak jawab duduk. Pancen nomorku duduk nomere admin kok. Lho nggih, kula iki ngaji sesuk ndak roh kok. Mergo nyapa? Gak pengen kebebanan aku. Kalenderku ki sampai mulut sitok ndak nek sing kosong iki. Lho lek tak pikir mumet yo, tapi aku ora butuh kok yo bene. Yo bene sampean diarani wong cetil sing penting Allah ngarani. Penak, penak. Penak. Hei. Aja gampang update status ya. Kuwi tandane wong ora Mula sampean nek duwe wis to sapa sing di nomor WA aku selawase urip kula gung tau ganti profil. Lah nyapa? Mergo ora iso ganti. Sampeyan takon profilku ki panggah anak lanang loro kula awet SMP lho. Gak berubah kula niki. Menek to wong dilak-diluk ning kene digawe profil ning kene. Ya Allah. Kula ki sing sedih para kiai. Hari ini itu penyakit ini tidak menjangkiti kalangan bawah. Tokoh-tokoh ulama ki senengane yo update status. Kayak ngono kuwi urusan agama lho. Padahal agama itu untuk Gusti. Dadi wong ikhlas ki mek butuh diakoni Allah ki jenenge Wong ikhlas enek sing ngendikane kaya wong ngising. Enek to ning kene wong ngising dipamerni. Tek kuyu kau. Ora enek mergo wong ngising ki mesti ikhlas. Nggih napa nggih? Ora enek sing dipamerni. Ya ora kuwatir. Enek wong kuwatir. Ngising terus lho. Engko dibatek karo Kang Min. Lho. Engko dibacok karo Kang Min. Ora ikhlas. Dadi ibadah ki syaraté loro wonten kitab Bajuri didhawuhne siji ikhlas. Sing nomor loro syaraté ibadah kudu cocok karo tata carane Kanjeng. Salate awake dhewe ki diarani bener lek ikhlas terus salate padha karo Kanjeng Nabi. Posone awake dhewe ki diarani bener nalikane posone ikhlas terus padha karo Kanjeng Nabi. Pertanyaane piye ambre ibadah awake dhewe padha karo Kanjeng Nabi? Wong awake dhewe urung tau kepanggih Kanjeng Nabi. Sitok manut ulama, manut kiai. Mergo ulama ki pewarise Nabi. Mula ning donya butuh ulama, mergo ibadah awake dhewe ki sing benerne, sing nuntun kiai, sing nuntun ulama. Ning akhirat yo butuh ulama lho. Lho tenan. Sok ning akhirat dawuh Kanjeng Nabi yuksarul mar'u yaumal qiyamah ma'aman ahabba. Sok wong ning akhirat iki dikumpulne karo sing disenengi. Lek sampean seneng karo ulama, sok ben ning kono kumpul karo. Lek demen karo selebritis ning kono sok kumpul karo sele. Ora teko nggen mergo awakmu dikai alamat palsu yo. Akhirnya ning akhirat kemana? Awakmu lek demen karo selebritis sok ning kono mek maju mundur. Maju mundur kok cantik ya pekok kuwi. Lho lek maju lek mundur sampai nek maju mundur pernah yang bingung nih kancane to.
Besok tengah akhirat didhawuhi Kanjeng Nabi yasfa'u yaumal qiyamah salasah. Sok ning akhirat sing kena dijaluki nunut telu, siji anbiya, nomor loro summal ulama, nomor loro ulama. Sok ning akhirat wong sak alam donya kumpul yu. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Trenggalek. Sampai nek ning kono budal dhewe ra teko nggen, sampean lo budal haji melu KBIH. Padahal haji ki mek 6 juta wong, sampean budal dhewe, oh kesasar ning Mekah. Sampean ziarah Wali Songo budal dhewe teko nggen apa ora? Sampean tak sangoni 5 juta budal nang Wali Songo gak oleh takon sapa-sapa, gak teko nggen. Sampeyan dikai alamat anu yo lek arep ngendangi ning Rumah Sakit Karangmenjangan Surabaya. Lantai 3, ruang anggrek nomor 26. Budal ora takon sapa-sapa, tak jamin awakmu mlebu kamar mayit. Nembe kula critakne kula nembe ngaji teng Hong Kong. Kula niki rong roh bandara Hong Kong lepa-lepo kaya wong pekok. Lah aku ora iso basa Cina, ora iso bahasa Inggris. Akhirnya dilalai nek TKW Blitar, akhirnya aku mek ngetutne, akhirnya iso metu ke bandara yuk. Sama nek ning Hong Kong, ruang tunggune ki nek 550 ruang tunggu. Sampeyan dikai ning ruang tunggu nomor 400, ora bakal iso goleki sama nek ra nek sing nuntun. Pijik ning donya, apa malih teng akhir. Kayak tidak ada perjalanan panjang ngalahni akhirat. Tidak ada perjalanan melelahkan ngalahni akhirat. Besok nih akhirat sing kena dijaluki nunut ulama kiai. Mula ojo sampe enek wong adir engko muni gak NU-NU-an, ojo. Sampeyan koyo ning akhirat iso budal dhewe to. Yo. Melu kiai. Mergo ning akhirat sing kena dijaluki nunut ki kiai. Sampeyan roh ora enek kirik lho jenenge kitmir. Enek kirik sing ora najis jenenge kirik kitmir, dawuh kitab. Kitmir iki sok mlebu swarga mergo nyapa melu kiai. Kiai ini jenenge Ashabul Kahfi. Kirik lho iso mlebu swarga melu kiai, kirik. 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 Mlebu swarga mergo melu Derek NU nggih. Derek NU derek ki. Nek derek kiai sok ning akhirat kumpul karo lho tenan, Pak. Sampai enten cerita, enten tiyang niku karo malaikat digiring nang neraka. Meh teko neraka ditimbali karo Allah. Kat arep go ning ndi? Nang neraka. Sik, rene dhisik. Pripun Gusti? Takonono. Biyen ning donya tau ndak ngaji karo ulama. Lek muni ngaji tahu batalno, baru kae tahu ngaji karo ulama. Kang, sampean biyen ning donya tahu ngaji karo ulama mboten? Bali, piye Kat? Mboten nate. Nomor 2 takonono, tahu ndak ning donya pisane mangan sak majelis karo ulama? Kang, sampean biyen tahu mangan ning donya sak majelis karo ulama? Mboten. Piye Kat? Mboten nate Gusti. Sing nomor 3 takonono, tahu ndak ning donya pisane salaman karo ulama? Mergo sapa sing salaman karo ulama berarti salaman karo kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Batal nomor mlebu neraka. Kang, sampean biyen ning donya tau pisane salaman karo ulama? Mboten. Balik akhir. Piye Kat? Mboten. Wis sing terakhir takonono. Sapa jenenge? Lek jenenge padha karo ulama, cancelen, batalno mlebu neraka, lebokno swarga mergo duwe jeneng barokah jeneng padha karo ulama. Akhire ditakoni, "Kang, jenengmu sapa?" Nami kula Jansen. Lho kok jenengmu Jansen iki piye? Nalikane kula ibu mbobot kula, ibu ki nyidam jajan, karo jajan ki suweneng. Akhire kula lahir lanang, kula dijenengne Jansen, artine karo jajan. Anak tau wong iki jenenge anak berdasarkan sejarah. Ning Blitar ya nek supir, anake lahir lanang. Lha kok karo bapake dijenenge Randy. Artine leren ning endi-endi. Mergo bapake krana lek babaran ning ngarep TV, ki anake lahir wedok, akhire dijenengne Novi, artine nonton. Akhire digoleki kiai sing jenenge Jansen, gak ketemu. Ning dilek menggoleki Kat, wis mulai teko Afrika, Amerika, Timur Tengah. Jajal golek ono ning Asia Tenggara. Enek
negara jenenge Indonesia. Wakeh wong Islam, akeh waline. Golek tenan ning Indonesia. Boten enten Gusti. Eneke Mbah Yai Abdul Karim, eneke Mbah Yai Jazuli, eneke Mbah Yai Hamim, eneke Kiai Idris Marzuki, eneke Kiai Iksan, Kiai Dahlan, eneke Kiai Marzuki, eneke Kiai Makhrus Ali, eneke Mbah Yai Hasyim Asy'ari, eneke Mbah Bisri Samsuri, Mbah Wahab Hasbullah. Mboten enten Gusti. Lah kowe golek kiai sing ampuh-ampuh. Golekno kiai sing elek, sing ceketer ter. Mboten enten Gusti, enten setunggal. Niku elek-eleke kiai saking Blitar, namine Kiai Lukman. Akhirnya digiring mlebu neraka, mlebu neraka, kat batalno mlebu neraka. Enten apa Gusti? Tibane bocah kuwi duwe kanca, sing kancane demen karo kiai, sing kancane demen karo ulama. Jenengan iso mbayang nek wong duwe kanca, kancane seneng karo kiai karo ulama, di-cancel mlebu neraka. Lan jenengan mboten trimo demen karo ulama, jenengan melu ulama, jenengan melu Nahdlatul. Wis sing melu muslimat terusno, sing melu Fatayat Ibnu Ibn terusno, sing melu bapak-bapak terusno, ayo tetep melu sekali NU tetep ora sah mikir sing dhuwur gemberah ya buen. Pancen dunya iki panggenane Mas. Wis dieling-eling kuwi. Maki kiai ya duwe Mas. Wis pokok awake dhewe melu NU ne Mbah Hasyim As. Wis selesai. Sok muga-muga disafaati Mbah Hasyim Asy'ari nggih. Terakhir, demen ulama Bu nggih. Demen kiai nggih. Aja sampe enek ndak kiai-kiaian koyo iso budal dhewe ning kono. Sampeyan ngandalne apa to? Ngandalne salat. Wong salate ya koyo ngene. Nyatane dhuwit 10.000 ilang golek ora temu, mbok salat kelingan lho. Golek dhuwit 10.000 ora temu, akhire salat zuhur, maca Fatihah lagi waladhdallin. Lah kok kelingan tak gawe tuku pindang ayo mau. Ya apa ora? Wong salate kadang ngrasani. Sampean sholat sunnah ngarepmu ya sholat sunnah. Lah kok pas ngarep sampean ini rukue ngepir karo jamuren. Sampean maca Fatihah tapi batinmu soge omahe tingkat tumpakane roda papat tuku rukuh era kuat. Waladhdallin. Ya apa ora? Arep ngambanggakne apa sedekah? Wong sedekah ya bolo-boloan. Gelem becek apa ora mergo ketumpangan to? Kowe becek apa ora yo kirim men aku mantu dek yo ora ngetok kok. Ya apa ora? Mriki mendak malam Jumat bapak-bapak yasinan disukani maem. Bar yasinan paling ngeteri tangga kiwa tengen. Sing kok teri ora sing dik malam Jumat ngeteri sampean. Anake muni, "Bu, mriku mboten diteri to kono ora tau ngeteri rene." Wong dendamane kok arep digebangga-banggaan. Ning ndi yo ora yasinan, lara ye ora, rewang ye ora, enek tamu ye ora, repot ye ora. Kenapa yo ranyang sudik mendeke winginane ning nggenku yo ranyang. Ora yo ngono kuwi to yo. Wis derek NU wae kena digawe kebanggaan teng akhir sing terakhir. Wau tak omong nih tandane wong bejo telu. Siji sing dipangan. Nomor loro cedek karo ulama. Sing nomor telu iki hubungane karo Isra Mi'raj. Sing nomor telu tandane wong bejo wa sholawatul khamsu ma'al imam. Lek salat 5 wektu ki selalu bareng karo imam. Sama dengan jamaah. Wis. Tak peseni sing rawuh, Pak, lek salat aja dhewe, salat jamaah. Besok ning akhirat sing didelok salate, fa in salukat sairu amali. Kok salate apik kabeh dianggap apik. Kok salate genah kabeh dianggap genah. Salat ki cara anggota badan rai. Wong yang raine genah liyane genah. Mula foto KTP mesti rai. Sampe delok wong foto KTP lek raine sing dipoto ya. Mergo lek raine genah liyane genah. Oh iki Pak Lurah, dadi lurah wis ping 3, sombene ora oleh macung neh. Iki lurah Loman, iki Pak Lurah anu padahal sampean roh raine tok lho liyane yo genah. Jajal awakmu nemu foto sikil ngono jajal. Iki sikile sapa ya iki lek ndelok nyelpor pecah-pecah dek wong adi renggo iki.
Jadi salat ki dadi ukuran. Lah salat sing genah niku tibane salate wong mergo kitab Kifayatul Atqiya, salat ki lek jamaah dituku borongan. Salat ki lek jamaah karo Allah ditebas 17 derajat. Salat ki sing paling dhuwur 17 derajat, ukurane salat ki derajat yo. Kadang cek bingung kok derajat to ya. Lek abot kilogram, lek jarak kilo. Ya ngono kuwi, lek salat salat sing paling dhuwur ki 17 derajat. Lah wong ki lek salate jamaah karo Allah ditebas. Ora dituku ijen-ijen. Sing didelok imame kok imame khusuk. Wabeh dianggap khusuk, ditebas 17 derajat. Kok imame enggak khusuk? Kat piye imame mboten khusuk Gusti? Deloken makmume. Lek makmume enek sitok sing khusuk, kabeh tak tebas, tak anggap khusuk, tak tuku 17 derajat. Akhire takoni, piye Kat? Makmume blas. Ndak enek yang unyuk, mboten. Musolan di Renggo. Lah nyapa ora nek sing khusuk, kabare pantune kepangan wereng. Sing salat mek mikir wereng-wereng tok. Akhire malaikat ngalih. Endi Kat? Ajeng kula setip salate, ajeng kula busek salate. Aja. Loh, pripun Gusti? Al jamaatu rahmati. Jamaah kuwi kasih sayangku. Wis sapa sing jamaah nang musala nang masjid, panggah tulisan 17 derajat. Aja salat dhewe. Sampe nek salat dhewe kudu khusuk. Lek khusuk oleh sak derajat, lek ora khusuk malah men. Mula wong salat dhewe iki kendel, kaya-kaya iso Yo, solusi salat iki ternyata mek sitok jamaah. Sampeyan percaya apa ora? Kayu sak kilo payu 5.000. Loh, napa enten kayu sak kilo payu 5.000? Enek. Syaratnya sitok, kayu niku enggak pisah karo rambutan. Iya apa ora? Kayu ki lek gak pisah karo rambutan, regane padha karo rambutan. Enek bakul kayu kene, bakul apa? Rambutan ning pasar Pugalan digantung. Sampai takon, Mbak, rambutannya pinten 1 kilo? Gangsal 1.000, Mbak. Terus sampean muni, niki rambutannya tok napa sak kayune? Bakule menteleng sama ngomong apa kemu? Ya sak kayune, kayu ki lek nemplek rambutan, regane padha karo ora trimo kayune yu rungokno. Sak semute payu didol, pokok semut gelem nemplek. Kok enek kayu misah kok rambutan? Kok nuku diwehne tok sampean mboten purun, diguwak ning tong Bu, lek pengen payu larang nemplek ora rambutan. Lah apa rambutane? Masjid niku lho, Pak. Masjid ki dadi Baitullah, masjid ki daleme Allah. Sing marakne salat sampean dirego larangi mergo sampean salat ning Baitullah. Salat nang musala sing wis diwakofne kuwi dadi teke Allah. Mula aja salat dhewe, ayo jamaah. Paham kayu-kayu semut-semut? Paham? Salat jamaah mergo dituku boro. Sampeyan ojo pisan-pisan salat dhewe. Mergo teng kitab diceritakne Sayyidina Abu Bakar niku nate nyolati jenazah. Nalikane jenazah disolati lah kok obah. Bar salat jenazah Sayyidina Abu Bakar dawuh, "Bat udarana taline jenazah urip neh." Akhirnya tali dhuwur dudali, tali tengah dudari, tali ngisor dudari dibuka. Brak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tibane jenazah niku mau dikrokoti ula. Tibane sing obah duduk jenazah tapi sing obah ulane. Sepuntan Sayyidina Abu Bakar, "Bat golekno kayu, duncali kayu." Ula ajeng digepuk, lah kok iso nyebut asmane Allah. Iso nyebut asmane Kanjeng Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Abu Bakrin, Abu Bakar, lima taktulunani. Nyapa jenengan arep mateni kula? Nyapa jenengan arep gepuk kula? Innallaha amarani an u'adziba lahu ila yaumil qiyamah. Kula didhawuhi Allah kengken nyiksa jenazah iki sampai besok dina kiamat. Koplok Sayyidina Abu Bakar. Lajeng Sayyidina Abu Bakar dawuhe ula, apa salahe jenazah iki? Kok awakmu kon nyiksa sampai besok dina kiamat? Jenazah napa? Ula niku lajeng matur, salahe sepele Sayyidina Abu Bakar. Apa salahe? Nalikane tiyang niki mbiyen urip nang Adirenggo, urip nang Blitar, idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah. Tiyang niki bendina uripe krungu swara adzan,
tapi rabudal jamaah. Kurung wazan rabudal jamaah solek mati dicokot. Kurung wazan rabudal nang masjid nang musola solek mati dikerokoti. Bu, Pak jamaah. Nek tonggone rabudal gak usah dilokne ya Bu. Sampeyan mlaku karo muni ula. Lek muter TV kok kurung azan, TV ini dipateni Bu nggih. Lek anake takon bundanya apa pendak azan kok dipateni ulondo ulo. Bu. Lek bojomu takon sing ngaji nang musala sapa lho Bu, Pak Lukman apa judule? Niki musolane teng pundi Pak? Musolane ngajeng, kuwi ta musolane. Kita takon enek spekere ora kuwi. Duk no ae timbang wong kene akeh sing dikrokoti ula. Bu. Benjing lek krungu adzan subuh, bapake cacah digugah nggih. Pentole dipijeti ya, subuh ya, subuh. Ya, subuh ya. Kok gak tangi mulai tok munggah rene yu. Ya. Subuh ya, subuh. Kok gak tangi munggah rene yu. Kuwi teten sing banter ya, ulo ya, ulo. Lah kok sing wedok njuwurit lho ya kok ulomu to sing tangi. Kowe iki lho tangi ya jamaah, sok lek mati kowe dikrokoti. Wis sing tukang azan teng musala enten Mas nggih. Sing tukang azan teng musala enten. Tulung sesuk subuhane didelok tambah apa ora sandale ditung. Kok subuhan panggah ora tambah bar komat bengok sing banter ulo. Bu, jamaah nggih. Uang gila istiqomah jamaah digaransi karo Kanjeng Nabi yarfa'ullahu lahu adzabal qabri. Didohne sangka dikrokoti ula ning alam kubur, didohne sangka fitnah siksaku. Ayo jamaah. Kanjeng Nabi dawuh sing sregep jamaah yamurru ala siratikal barq. Nguwot nang jembatan penghubung antara surga dan neraka seperti kilat yang menyambar. Uang kira sregep jamaah digaransi Kanjeng Nabi sok ning akhirat nampa buku catatan amal dengan tangan kanan maknane dadi wong bejo. Bahkan Kanjeng Nabi garansi dindi anak wong adi renggo sregep jamaah la yusibbu faqrun fi dunya ning donyane ekonomine diparingi lancar, diparingi barokah. Nyapoto nandur pari dibadhok tikus, pancen ndak jamaah.